Misalnya kok Pondok Gontor, oke modern kita bangga. Tapi tetap ada institusi agama yang dimenggokkan, dibelokkan. Karena urutannya itu tadi. Misalnya Romanto ben modern sih. Niku Gus, alhamdulillah saat ini pun akreditasi. Ya saya tak ono sedikit Banawi, saya kalau nyebut jeneng terpaksa. Urutan terakreditasi, muda terdaftar, muda diakui terus disamakan. Tahapannya itu. Ketika tahapan dai cara Allah, kalau bolak-balik cara Allah. Oh, aku dhisik Kristen, saiki mualaf tak rumah. Oh, saya kira sekedar mualaf wis gelem sholat. Oh, saya kira sekedar gelem sholat wis gelem kaji. Malah wis dai. Jadi tahapan-tahapan versi agama tetap terengkuh oleh lembaga modern. Jadi nanti itu di Indonesia atau dimanapun banyak lembaga modern atas nama Islam, tapi tahapannya sudah tidak Islamnya itu. Tapi prestasi-prestasi modern itu. Paham gitu? Tapi gak cuma lembaga modern ini kalau cerita tok, mau terus gede. Oh soleh-soleh markai ya kacau. Gak aku trauma, aku saya tidak bisa terima soleh Mustafa bareng gak iso. Ini urusan publik. Nak sholat ini urusan mbak pangeran dhewe anu khusuk entek-entekno. Urusan publik gak iso ngomentari publik. Kudu konsekuen gawe alternatif. Loh, gak iso nggih fardu kifayah kan masalah bersama gitu. Taman saya pikir, jadi target-target agama lah, itu tetap diambil alih lembaga modern kan itu tadi contoh termuda pondok yang kita tahu langsung, gak pengamat, kita tahu langsung. Berpondok mulai modern, mesti yang dibicarakan tuh urutan-urutan statuta itu, status-statusnya. Ketika pondok-pondok salah gak urutan. Alhamdulillah aku dhisik begal saiki tobat. Senenge ra karuan lagi kuno. Padahal kok apa? Wong begal dari tobat ya ini kok apa, tapi nek kuno senenge ra karuan. Delok sejarah Kalijogo, Sunan Ainul Yakin sih kebanggaannya apa tuh? Nundukno apa? Begal. Bangga. Pondok saya kan gak iso bangga. Begal Allah, pondokku disamakan tekani menteri senenge ra karuan. Kalau tak terangno menyangkut silaturahim, meskipun ini nak wong sekuler ra setuju, atau wong modern gak setuju. Nak rata-rata ulama itu gak seneng yatim piatu, yayasan. Ulama sing, tapi sing ora krana medhit. Jadi menyumbang yatim piatu itu baik. Tapi kalau menciptakan yayasan rata-rata nak ulama bukan seneng, ulama kuno terutama. Karena akan tercerabut dari keluarga. Jadi misalnya ngeten, kula mati, anak kula ora yatim. Nah, cara fikih kan karuan urutan kewajiban, yaitu ke saudaranya bapak. Karena al-am bimanzilatil ab, berarti kembali ke saudara saya, kakak saya atau adik saya. Jadi Allah itu sudah bikin tahapan ya, bikin fase hidup itu jelas. Misalnya Romanto mati, itu akhul abdul bapak itu bertanggung jawab am. Begitu dia menyangkut wali. Nah, ketika ada modern yang baik, memang baik yayasan yatim piatu. Bocah yatim tercerabut ke akar keluarga, itu terus dibaik yayasan. Nah yayasan kebenaran mungkin lumayan, tapi mau lumayan toh. Andai kan baik saja itu statusnya mau lumayan, tidak sampai baik. Karena apa? Nanti anak ini kalau besar, itu dendam ke keluarganya, ke Pak D, Pak Ali, ke di rumah. Pak Ali, Pak D, ini orang ngerasa itu ponaan, gak ditanggung jawab. Iku waktu gale santri soleh nakalan. Dakwah wong liya semangat, dakwah keluargane ra siap. Keluargane mesti ana pernah tua, pernah keluarga. Padahal dengan demikian terjadi qatul arham. Paham ya? Jadi kalau ini masalah-masalah yang enggak populer cara zaman akhir tapi tetap kula omongno. Jadi jangan sampai kita ini qatul rahim. Qatul rahim masalah macam-macam. Kok kiai nak mulang ponakane ra pati pede. Mergo ponakane di bapak, lah bapak itu sekitar tanah mbek bapake. Kuwi sunah kiai, sehingga nak ngalimno santri sukses, ngalimno ponakane ra iso kiai. Mergo ponakane ora kasuse ndekne, rupa-rupane rebutan tanah mbek bapak. Bapak iku nang ndi-ndi ngono. Jadi kita wis markai tenan adat-adat kita. Jadi hukum-hukum baku Quran, kalau silaturahim sudah hilang. Ini semua tenis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Adate mun ngoten. Paham? Jadi niku kudu mau sampean ra iso nglakoni lah tapi kudu eling-elingi hukmu wa. Dadi kudune yatim iku akhul ab. Meskipun wali nggih ngoten, nek bapake mati waline pindah ning mbae. Misale mbae ra ono kabeh ra dhuwure bapake. Ketika tercerabut anak yatim ini ke yayasan itu potensinya paling tidak tercerabut saking napa? Keluarga. Paham? Selain hal-hal yang sifatnya teknis, misalnya Pendewasaan itu dimulai dari hal yang kecil, dilatih nyapu, dilatih masak, dilatih tanggung jawab ning proses urip. Yayasan agak ono proses ngono, formalan kabeh. Wis sesuk jatah mangan sakmene, sore sakmene, wae sekolah-sekolah. Paham ya? Jadi asli syariat Allah itu urutan rahim yang dipakai. Tapi Allah ya konsekuen, artinya konsekuen ini saat kita mati pun dulur jadi hak waris gitu. Jadi konsekuen, jadi hukum sudah diatur sedemikian konsekuen gitu. Artinya ketika yatim ya pancen dulur nanggung. Tapi konsekuen yang mau yatim lah, ya untuk hak nopo warisan akhirat termasuk di hak waris. Paham ya? Kulo sering diceritani kiai sepuh nak ditakoki. Kowe nak cara yatim piatu piye? Rata-rata kiai-kiai kuno niku mboten napa? Mboten sreg. Di kula menangi Mas berzaman Mbah Hamid Bedowi damel yayasan yatim piatu nang Lasem Ngarmanto. Iku reaksi kiai sepuh rata-rata negatif. Artinya sebelum krungu kasus penggelapan dana, itu wis apa? Negatif ya karena itu tadi Hermanto. Kearifan anak ini menggantung pada proses sosial nih komunitas keluarga. Tak benten tanggung jawab yayasan sampai sampean sebagai Pak Le, Pak D. Paham ya? Jadi nak sakit kasih sayangnya nggih terus proses-proses sosialnya kan bukan sekedar formalan nak. Digandeng, tidak mlaku-mlaku. Oh yayasan mboten wae untuk orang suman sore itu ya wis. Lalu kula setuju mbek idene Yusuf Kalla, korban tsunami itu tidak perlu keluar dari Aceh. Karena habitat Aceh ya tinggal itu. Kalau mereka boleh keluar di rumah orang Jakarta, orang Surabaya, habitat Aceh itu entek gitu. Jadi mereka harus tetap di Aceh. Paham gitu. Di masalah-masalah kita itu seribet. Jadi kadang ada masalah yang secara modern itu baik, tapi sebetulnya itu mencerabut dari akar. Kembali kayak masalah modern, pondok jadi yayasan, itu ya rumput. Itu tadi, ketika jadi yayasan, itu kaitannya itu lembaga. Kalau lembaga mulai zaman Nabi Adam sampai sampai kiamat, itu kaitannya prosedural. Jadi namanya lembaga itu urutannya ya terakreditasi, diakui, terdaftar, sampai kepengen disamakan. Artinya urutannya selalu lembaga. Sementara anak lembaga agama, pondok atau dai ilallah, atau istilah pondok, nah pondok itu bahasa Jawa. Nah dai ilallah urutannya kan boten ngoten. Wong abangan ditobatno, sekedar tobat iman sampai tobat sholat, sekedar tobat sholat sampai tobat haji. Tak terus. Gitu juga sama wong Islam medhit dadi lomo, nek Islam belum haji, nah. Wah kan. Jadi institusi agama yang diambil alih oleh lembaga modern itu buahnya, tapi kita tidak merasa dosa. Ya seminggu ora ketara. Misalnya kok pondok Gontor, oke modern kita bangga. Tapi tetap ada institusi agama yang dimenggokkan, dibelokkan. Karena urutannya itu tadi. Misalnya Romanto ben modern sih, niku Gus, alhamdulillah saat ini pun akreditasi. Ya saya takono setike Banawi, saya kula nyebut jeneng terpaksa. Urutan terakreditasi, muda terdaftar, muda diakui, disamakan. Tahapannya itu. Ketika tahapan dai cara Allah, kula bolak-balik cara Allah. Oh, niku dhisik Kristen saiki mualaf tak rumah. Oh, saya kira sekedar malam wis gelem salat. Oh, saya kira sekedar gelem salat wis gelem kaji. Malah wis dai. Jadi tahapan-tahapan versi agama tetap terengkuh oleh lembaga modern. Jadi nanti itu di Indonesia atau dimanapun banyak lembaga modern atas nama Islam, tapi tahapannya sudah tidak Islamnya itu. Tapi prestasi-prestasi modern itu. Paham gitu? Tapi gak cuma lembaga modern ini, kalau cerita dong, mau terus gede. Oh soleh-soleh markayu ya kacau. Gak aku trauma, aku saya tidak bisa terima soleh Mustafa bareng gak iso. Ini urusan publik. Nak sholat ini urusan mbak pangeran dewi anus kusuk entek-entek no. Urusan publik gak iso, kayak ngomentari publik. Kudu konsekuen gawe alternatif. Loh, gak iso, nggih perlu kifayah kan masalah bersama gitu. Aman saya pikir, jadi target-target agama lah, itu tetap diambil alih lembaga modern. Kan itu tadi contoh termuda pondok yang kita tahu langsung, gak pengamat, kita tahu langsung. Berpondok mulai modern, mesti yang dibicarakan tuh urutan-urutan statuta itu, status-statusnya. Ketika pondok-pondok salah gak urutan. Alhamdulillah aku dhisik begal saiki tobat. Senenge ra karuan lagi kuno. Padahal entuk apa? Wong begal dari tobat ya ini entuk apa, tapi nek kuno senenge ra karuan. Delok sejarah Kalijogo, Sunan Ainul Yakin sih kebanggaane apa tuh? Nundukno apa? Begal. Bangga. Pondok saya kan gak iso bagang begal lah pondokku disamakan tekani menteri sebenarnya gak karuan. Setip gak mantep S1, oh, S2, magister. Urutane ora kan. Baru S2 gawe lembaga S3. Ya, tapi kira malah gede, sunat wong. Nah, yang pantasnya ngono dunia ora berkembang. Jadi lembaga agama tetap target agama diambil alih. Mulane kula sering takoki, Gus Diran modern ora tau sawangane modern. Aku wong alim ora koyo kowe, ora koyo markai. Ini tak contohno iki. Apa kena pondok modern terus kodak, iso wae dilirik pengiran sini kok saged. Ya sebetulnya aktivitas kita untuk izzatul Islam itu tidak apa-apa ya, dari segi ingin diakui, disamakan terus sampai muadalah ning Al-Azhar, sampai Muka Al-Mukarramah, sampai Australia, Kanada, itu tidak apa-apa. Tapi lembaga agama yang asli dari pengiran kan itu benar, dakwatun nas minaz zulumati ilan nur. Wong roh kabeh nek tugas dai utama minaz zulumati ilan nur. Saiki ora min terakreditasi ila terdaftar, kok ila diakui, ila disamakan. Gak penting nur-nuran, jenenge nur tetep. Tapi nek wis ngono kan nur-nuran. Soale targete kode. Iya targetnya terus gitu, bareng ngono kiai kuno-kuno mulai ra kanggo Romanto. Kiai soleh lah mulai ra kanggo, mergo ora dokter, mergo anake dhewe ra kanggo, mergo ora duwe sarjana. Ayo dino ngene. Mergo nganggo. Jadi korbannya ora wong liya. Sampeyan Mbah Yasin, Mbah Mutila yang pengangguran ora sarjana. Mbah nanti akhirnya istihad. Wes iki mau jigo wong ora kowe tak terangno sajen masalah ilmiah. Ya ora ngamati lho, padha ora dhewe ngamati ora anak nyongko. Paham ya? Dadi piye wae agama iku diambil alih. Jadi mental-mental yukhrijuhum minadz zulumati ilan nur tetep aja kita ini tidak begitu. Soal lah sing bener putih rasa tak, lha mana kayak takok sing bener dia ora usah. Soale dilakoni urip sesuk wis mergawe meneh bengi ngaji, bengi turu sesuk lakoni. Ngono-ngono pengen ngenteni mati ya takoki. Cara kancaku ngono. Kowe urip kok santai. Urip kok ngenteni mati, tinggal jago anak mati dhewe. Jadi lembaga agama tetap diambil alih, mboten saged mboten. Niku sunnatullah. Paham ya? Jadi mun arep-arep mawon sampean. Tapi ini mau Kang Romanto juara tiang alim sing mikire tahqiq ngeten iki jarang. Mergo mun mboten populer. Kula mun ngomong, kula pidato ngeten rawan. Ya dosane Romanto ngrekam mboten nyaman gak direkam. Tapi yang jelas pikiran ini tidak ada populer. Tapi tetap saya ingatkan, ini koyo hakko kalau kanan apa murron tetap ngomong. Ya karuan kita semua mulai kecil diajarkan jenenge agama dai lawa minaz zulumati. Tapi tahu-tahu lembaga agama itu ukuran prestasinya, ukuran tahapannya tidak demi itu gitu. Iku mau urutan-urutan malah gak mela-mela. Romanto itu mela-mela gini. Aku ora mela-mela. Aku ora mela-mela. Wareng tahapane ngono ya ampun. Walah. Watu. Lan paringa sira kabeh al-yatama ing cah yatim. Ambalah dunyane cah yatim. Cah yatim, yatimmu bapak dunyane kekno. Iki nunjukno nek wong tuwa ku apike marisi. Dadi nek yatim anake jek ditinggalan tuh donya. Iki kan khitab apa wa atul yatama amwalahum. Bandane cah yatim kekno cah yatim iku. Berarti bapake mati gak omong tok. Mulane pas yatim jek ninggal apa? Donya. Paham, dosa mati ra ninggal warisan. Ora oleh pengerane ngono. Dadi wa atul yatama amwalahum. Ngene di amwal lak kewarisan. Saiki ora bapak itu ora gak marisi be anak mimpin gue deh. Subhanallah wasiat ora kok kon rumat donya, kowe melok sapa. Ndak wis tenan. Para tetap badan lan aja genti sira kabeh al-khabitha ing barang elek bitayib lan barang apik. Wala takulan aja mangan sira kabeh amwalakum. Sampai wonten guyonan ngeten Kang Mas Bur teng kene lembaga agama. Jadi lembaga agama itu nak saiki kan trene pondok itu mulai iku terakreditasi disamakan sampai pokoknya diakui disamakan. Nah ini kan butuh standar. Untuk disamakan dia itu butuh standar. Standarnya itu kan versi Depak. Depak rata-rata orang kampus pakai poin-poin versi Depak. Nah suwe-suwe standar internasional pakai ISO, sebenarnya ISO ke OPI. Mana pondok si standar menurut suwe-suwe pengiran tak hilang. Mereka nggak ngukur standar lembaga dunia kabeh. Lah ukuran pengiran tetap bagus benar belum mati. Illa nur nak ukurane Pangeran wis gak mau tahu. Allah pirsane sing kudu, Allah ora pirsa lembaga. Gak mau tahu. Tapi sampeyan ngoten ya Romanto training ngoten. Ah, sekolah niku ojo ijazah gak diakui. Sekolah niku wae ijazah muadalah bi al-Azhar. Sekolah niku malah doktore telu, profesore telu. Lah sakniki pun dimulai danten. Sak sepuhe Kiai Muntaha ijtihade mun ngoten, Wonosobo padahal masuk sesepuh kupat. Rapjak mun ngoten. Mas kula riyen terakhir benteng Banawi jebule dereng-dereng ngoten. Mumpun. Jadi nggih. Ini terakhir Ki Arwani itu, iku wae mergo ora menangi, menangi mumpun ngoten. Tapi itu tidak jelek Mustafa, jangan salah paham. Saya tidak ngeritik ya. Tapi nak iku minggu rektor itu jelas saja aku berani. Yang mau songko target-target agama, wis sampean waca sejarah Kalijogo, Sunan Ampel sampai sejarah terakhir kados Ki Arwani, Mbah Khudori. Kuwi kok sejarah ya nobatno begal itu berprestasi sekali. Mereka nobatno begal berarti mengeluarkan manusia menuju mati lan. Saat ini mboten. Alhamdulillah saya ini pondok wis disamakan. Alhamdulillah lembaga itu wis diakui. Sesuai lembaga ini wis diakui internasional soalnya kira-kira. Selama-lama. Emang syukur korbannya aneh itu apa? Aku seneng aja korbannya mana itu? Orang kiai sing ora ngono tok mboten ya Allah dulu. Ya nak. Gak melok-melok korban anak. Amwala ing pira-pira donyane yatama. Wala tata badalu lan aja ganti sira al-khabitha ing barang elek utawa lan barang apik. Wala takulan aja mangan sira kabeh amwala ing donyane yatama ila ambatikum mbok campur maring donyane ira kabeh. Kowe aja saling mangan innahu kana huban kabira. Satene aku amwal yatama iku huban dosa kabira kan. Dadi ayat iki nunjukno nek yatim sing apik di rumah keluarga. Lan apike bapak yo ninggal waris. Dadi semuanya cah yatim di dunya saka wong-wong tok. Kuwi boten angsal. Mati ra ninggal warisan boten angsal. Orang angsal artinya Allah ngekek jalan keluar sampean ra iso nggawe alasan takdir kula melarat. Lha kowe ditakdir melarat bab opo ngono. Untuk dipikir takdir melarat. Wa in khiftum alla tusitu. Lah nek darani melarat tem takdir kowe darani liya sugih takdir. Dadi menisan ra drengki. Kadang ngomong melarat nakalan, melarat ini darani takdir. Nang sugih ora takdir. Iku dene ngrasa berhak tomak ning wong sugih. Nek padha takdire takdir kabeh. Wa in khiftum lamun bale ana kiai fanatik. Wong wedok coba, wong wedok setan. Bareng untuk tamu wong ayu jare wong wedok di rumah terus di kasar cangkemmu bapak. Wong ada rubah-rubah. Iku ngasari wong ayu ra iso. Wa in khiftum lamun kuwatir sira kabeh Allah tuksitun ing yen ora berbuat adil sira kabeh fil yatama ing dalem cah yatim. Ketika kamu takut gak iso berbuat adil ning cah yatim, fangkisu. Mongko nekao sira kabeh mak ing perkara ma ing wong gimana man. Ma ing wong gimana man toba kang jembar apa malah kemaring sira kabeh meranisa sange wong wedok. Masna khale loro wasilasa khale telu waruba khale papat. Dadi ngaten niki asbab nuzul ayat iki. Dadi fankihu ma tubalakum sing ayat populer kanggo nikah sakjane mboten urusan nikah sembarangan mboten. Dadi ngaten asbab nuzul. Dadi zaman jahiliyah nek ana yatimah. Yatimah cah wedok yatim kok ayu. Iku sing kepengin ngawin akeh. Lah nek elek sing kepengin ra ngawin akeh. Nah, karena itu ketimbang ngawin yatimah itu resiko amal aklu amwalil yatama dzulman. Paham ya? Ngawin yatimah itu resiko aklu amwalil yatama napa? Dzulman. Supaya ora resiko menisan aman gak usah nikah cah yatim. Wis nikahe wong liya. Go nikah cah yatim resiko niat ngepek dunyane. Ngoten tok sebab itu. Wis ora apa wis nikah wong liya wae panggihu matobalakum minan nisa. Manan sing ora yatim. Paham ya? Iku asbab nuzul. Fa in khiftum mongko namun wedi sira kabeh ala tadilu yen ta ora berbuat adil sira kabeh. Lah kowe nek wong liya cek loro cek telu cek papat nalikane kere kuwatir ora adil fawahidatan mongko sitok. Maksud tetep ora oleh blas ora oleh balik ora oleh tetep dosa. Tetep ngawe kon sitok lah tetep gawe. Aw ma malah kate ora blas tetep keliru. Ora gawe tetep keliru. Ora ana syariate. Oh, auma utawa perkara malakat kan milika apa emanukum. Saiki ora ono perang wis gak mungkin ono amat kan. Zalika te mengkono-mengkono nikah iku adina iku luwih parek. Allah ta'ala yen to ora berbuat curang, ora berbuat lacut sira kabeh. Ayat tajuru dise ora buat curang sira. Iku fa inna wa lil basar wa sanulil Mergi jenenge nikah itu paling dekat untuk kita tidak jur, tidak lanjut. Ya, artinya orang nikah itu paling potensi lanjut. Wa atulan paringo sira kabeh an-nisa ing wong wedok. Wong wedok kei sedekah ing hak-hak mahare nisa. Jabu sedekatin e muhurahunna. Nikhlatan hale peparing sing nyenengno. E atiyatan tegese paring anti binafsin saking tibi nafsin. Ngekekno sing nyenengno. Sing nyenengno ngekek ini ikhlas jumlahe ya akeh. Malah nak wong Arab ora oleh minimal 10 dirham. Pokoke minimal nak mahar Arab niku jek di atas 5 juta. Zaman Rasulullah nggih ngoten. Jadi walau khataman min hadid, jadi maksudnya iku mahar iku kudu ono senajan to rupa ali-ali kok wis ora kok prakteke Nabi nyari atau mahar kok ali-ali wis kena iku ya kebablasan tuku paku puter. Oke ali-ali iku ora ono. Dadi iku Nabi ngendikan walau senajan ora syariat. Paham? Ning tinggal senajan ora syariat. Nabi dhewe ora tau mahar paku diplengkerno. Khataman hadid ora paku diplengkerno. Santri sampeyan dalu khataman hadid ora ono prakteke. Kaintip namung lamun seneng sapa nisa laku maring sira kabeh ansein saking perkara. Minhu saking ikilah ansein saking perkara minhu saking ya niku wau napa mahar. Apane nafsan apane atine. Fakulu mongko mangan sira kabeh ing mahar hanikan khali seneng eto iban marian khali den puji. Wala tutulan aja paring sira kabeh asufaha ing pira-pira wong sing ijek bodho, bocah sing ijek bodho ijek cilik. Amwalakum ing bandane sufaha. Yen bener batin, maca Quran kudu wong alim. Dadi Quran ku aneh, muni amwalakum kum wak kowe. Tapi kowe ning kene amwalakum. Dadi kum ning jen dadi pangeran kan dawuh, kowe dadi cah yatim-yatim sing duwe warisan nggih. Kula baleni nggih, cah yatim-yatim sing duwe warisan iku donyane aja kekno cah yatim iku. Donya gadane cah yatim napa gadane wali? Gadane cah yatim kan. Ini kan ngeten, cah yatim mati, bapake mati, duwe warisan. Donyane cah yatim iku aja kekno ndekne. Mestine kan redaksine wala tusufa amwa lahum, donyane cah yatim hum. Mulane ning kene amwalakum ditafsiri amwa lahum. Ya ini cara nahwu jenenge idhofa li adnal mulabasah. Jadi cara nahwu jenenge idhofa li adnal mulabasah. Jadi adnal mulabasah itu satu idhofa yang tidak hakikat, tapi dianggap iya karena berdekatan, secara faktor berdekatan. Ini adnal mulabasah. Jadi contohnya dia paling gampang ya adat-adat Jawa. Aku wong tuang, padahal ora bapake wong liya, cuma pernah tuwa gitu. Wis dunyaku padahal yo kanca akrab ora wae. Wis koyo ngoten. Iki gak klambim, padahal klambine dekne. Muga saking akrabe. Paham ya? Misalnya Mustafa di kanca akrab, iki lho klambimu nggo, padahal klambine Mustafa. Iku jenenge apa? Idhofa li adnal mulabasah. Jadi amwalakum ay amwa lahum. Jadi mestine iki donyane cah yatama. Jadi ini butuh ngalim. Ruwet Quran diwaca ora wong alim yen ruwet. Ini mergo potensi-potensi hal-hal yang memang butuh alim tahqiq itu banyak ini. Kayak ini amwalakum kok artinya apa? Amwalakum waduh kum dadi hum. Alati kang jala ingkang gawe sapa apa laku maring sira kabeh kiaman ing wong sing jumenengi. Sing dunya iku kowe digawe dadi pengelolane. Warzuquhum lan ngresikeni sira hum ing yatama fiha ing dalam amwal. Eat imuhum dese ngekeki mangan sira kabeh hum ing yatama minha sanging amwal. Waksu hum lan ngekeki pakaian sira hum ing yatama. Wa qulu lan ngucap sira lagu maring yatama qalan lan pengucapan ma'rufan ingkang apik. Wa talulan nguji sira kabeh al yatama ing pira-pira cah yatim. Cah yatama sedurunge balik mbok uji kelayakan tasarruf. Nah, mbok kei dhuwit tasarruf itu bener ta ora? Hatta idza balagun nikah. Diuji fi dinihim dalam agamane yatama, misalnya menyangkut amanah. Wa tasarrufihim lan tasarrufe yatama. Fi ahwalihim ing dalam pira-pira tingkah yatama. Jadi memberikan uang itu harus diuji dulu cara tasarrufnya kayak apa, perilaku agamanya kayak apa. Hatta idza balagun nikah. Sehingga tumeka yen to sampai sapa yatama an nikah ing nikah. Esor utik dadi sapa yatama iku ahlan, iku ahli lagu maring nikah. Bil ikhtilal kelawan ngimpi ketemu ngimpi metu mani awis sini utawa kelan umur. Ikhtilal ikhtilam. Kayak sampean lho. Ya sampean wae mau apa, Gus? Pakai lam apa, Mbak? Ini kitab ini, Romanto nulis kitab itu. Ihtilam bahasa Arab yang ibu mutumani yang terkenal bahasa Arab. Iku sing nulis mau ngantuk, mau bayarane kurang. Ini nyetak Menara Kudus. Kemungkinane otot. Pilih ihtilam kan. Rasa tidak ergan. Yes. Ya beres. Dolim sing tuku. Habis ini utawa murah. Jadi wong dagang ora gue sing murah. Ora. Pilih ihtilam lan ngimpi mutumani habis ini utawa umur subhanallah wa istiqmalu. Bahwa utawi balagun nikah istiqmalu 15 sanatan. Sempurna 15 tahun intasafi. Fa in anastum mongko lamun ngerti sira kabeh minhum sange yatama rusdan ing pinter. Kalau kamu sudah melihat mereka itu pinter, fatfa'u mongko nyerahno sira kabeh ilahi maring yatama amwalahum pira-pira dunyane yatama. Wala ta'khudhuha. Jadi ini intine nunjukno nek yatama dhisik jek duwe dhuwit duwe warisan sampai ana pelaturan ora dunyane mbok pangan. Kowe nek makani cah yatama ya kok duwe dhewe warzuqhum fiha. Jadi rezeki ini kok duwe yatama itu dhewe. Ngene cara Quran niku dadi asli nggih. Iki rungokno Mustofa ya, asli syariate Quran ora ana sing kaya santri urip ora ninggal warisan ora. Sampai ana ayat wal yakhsal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqu wa yaqulu qawlan sadida. Dadi wong kudu kuwatir umpama suatu saat ninggal anak sing lemah, sing dadi beban sosial. Padha Rasulullah itu pancen sering pidato, aku iku mati ra ninggal dinar mbek dirham. Tapi wong ku ijma, ulama iku ijma, syariate Rasulullah dzatil qurba iku untuk khumusil khumus ke baitul mal. Pak Mustofa, iki sing santri sering salah kalau mantau nyongkone iku mati ora pati bledus mati ning kuburan dhewe anake terlantar. Jadi Rasulullah itu memang lam yatruk dinaron wala dirhaman, tapi tetap ninggal jeneng aturan publik, yaiku dawil kurba untuk khumusil khumus ke baitul. Pejabat negara sing maslahatil muslimin Mbak Abu Bakar ya untuk bagian saking baitul. Paham Pak Adin? Dadi jenenge aturan manajemen tetep ana karo mantu ora kok model bar ditebus model pondok. Kuwi ora ana. Kabeh takono ulama endi ya? Takono. Bener Rasulullah lam yatur dinaron wala dirhaman, tapi di antara aturan fikih ghanimah termasuk dzawil kurba untuk jatah. Pemimpin Islam untuk jatah dzawil kurba. Mergo pemimpin wis ora kerja rata-rata kok Abu Bakar untuk jatah humus ghanimah. Paham Mustofa? Dadi aturan objektif kaya urip butuh dana, butuh sarana. Iku ora iso dihindari meskipun itu lembaga agama. Mulane wa alamu anna ma hunintum min syai'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul wa lil qurba wa yatama. Paham ya? Dadi kudu roh hukum-hukum itu. Lah konsekuensi dari hukum itu kita sebagai umat Islam ya harus mewujudkan itu gitu loh. Misalnya kita di kiai, lu cek menang, Romanto cerita-cerita kiai memon kurang, santri urunan beras tak cingkiran. Itu zaman itu ketua pondoknya itu Pak D saya. Itu berulang jadi 60 kilo. Terus diatur bangun, zaman yai itu kurang. Kulo mboten menangi. Kulo mondok pertama yai mun cukup. Dan itu bangun terima kasih sekali. Ya itu tadi beras mau sak cingkir kan santri kuat, sak wulan pisan nyumbang kiai ini sak cingkir. Tapi pengen sekian ratus santri tetap jadi 60 kilo. Jadi saya itu mengalami gak bisa nerima santri melarat gak urun. Orang kok sekedar kok malah kaya rusak kan Romanto, paham? Malah kaya nopo rusak, malah gak tanggung jawab gitu. Lha ngene sak cingkir kiai ini nemen kuat, gue paling kiri lah kuat. Gimana? Peng pecah 100 tetap jadinya kilo. Nggak, saya tidak ingin kritik siapa-siapa. Cobalah kita latih. Tidak harus bentuknya itu apa saja. Tidak harus sama saya. Gak kamu kayak aku rapo, kayak sopo sembuh senengnya. Tapi jelas terlatih lah ikut. Sudahlah kita ya harus tobat adat-adat yang salah. Ini nyatanya jadi sudah gitu sampai ya cukup. Itu yang cerita mulai Pak Desa, keluarga saya, bangun ya keluarga saya itu kenal betul.